penting kula aturaken dados kula nggih mungkin hanya sekali niki mukadimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kula kemarin-kemarin itu sering menghatamkan Ihya. Urut maksudnya mboten maca acak, mboten urut. Nah sampean kan ya ora urut ya ora hatam. Jadi artinya umpama maca ku ya mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan nak ngaji hatam tapi mboten apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450 beliau lahir kapundhut 505. Iku ora ana sing nyarai. 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai tiyang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid Dzurriyyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi tapi kalau nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena napa Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ini misalnya begini ya, di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini engko misalnya sing wong nakal jenenge Solikati sebagai pasti gini. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh ya ora janggal nek wong Islam. Ya kita menjadi mayoritas pe Jumatan raisin, pe salat raisin mergo mayoritas Islam meskipun ketemu orang-orang yang tidak napa salat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita takok apa sholat, kita takok masjidnya rawani, wes meragukan orang ora jelas, sing ditakoki tidak napa Islam. Tapi wong fasik sing ora sholat lah asal Islam, kita takok masjid ora sungkan wong dekne Islam. Itu zaman Sayyidina Umar ngendikan apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, jawab Umar dapat. Karena memperbanyak kuantitas. Lah iku ki al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal tuh saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng. Karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wek wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi iku sing ra Jumatan. Dadi yo dekne ra Jumatan jagongan mek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ra trimo Gus tak jotos. Lah kowe Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang ndak Jumatan itu ndak bela yang apa? Jumatan. Kok duwe iman, duwe napa? Duwe iman. Ya masalah Islam sing kereng-kereng ngoten niku terus saleh kok sampean nggih mboten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lane ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat ku dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya dekne duwe ketakwaan yiku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling yiku maksiat ngono ae, tapi tetap dekne membunuh orang mlakune teori non napa Islam. Lagi sampean saiki hitung secara ekonomi, muga kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh. Ora roh nek Allah ngitung permiskolan apa? Ora roh. Saiki hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul. Sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku muk 10%. Berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan nggak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Ya tuh, patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab nggak ono gereja itu sebabnya apa? Sebab pokoknya Islam soleh pasal Islam. Lho boten tak bedheki. Sebab ora ono gereja iku asal Islam apa kudu Islam soleh?
Asal Islam. Berarti asal Islam iku wis iso gusur kemungkinan ana tempat kemusyrikan. Mbok sekali-kali ngregani wong sing ra saleh ya kancamu ya kowe dhewe udah sawangane ora siap aku ngelemong ra saleh. Olehmu sombong lho, padha ra saleh kok ana ngelem ra saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ana wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi ya mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah, sing diarani Islam lah iku ana butuh salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal. Mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani ya iman kuwi wis pokoke nyekyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lho salat rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi ngantri ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo bolak-balik dibantah kiai seputi lho Gus, kadung Islam kok ora salat. Iman iku rukun iman, nak salat iku rukun. Cek angel nerangno kowe. Paham ya terus iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor 1 Allah, rukune Islam siji. Tapi mungkin nak nomor loro salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ana salat ora? Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman? Ijek iman. Ndak sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal, orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Lho nggih misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, Wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Sesuai sak Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut. Babylon kota tenung. Gara-gara wong do iman ilang kabeh. Begitu juga teng Jawa, baru kaya rata-rata wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non muslim kan sithik kan. Iku baru kaya wong saleh apa baru kaya asal Islam? Baru kaya asal Islam. Soal mereka ndak salat, soal mereka ndak bener ya kita bina, tapi aja mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mulane ge dadi aliran-aliran sing gampang ngafirno wong. Mereka ku anti liyane Allah kok mbok napa? Mbok kafirno. Lah ngeten iki jenenge ya al-mutahabbina napa fillah. Dadi sadar kontribusine tiyang Islam fasik tenggene jumlah kuantitas tiyang napa? Tiyang napa? Islam. Paham gitu terus Allah niku ngitung nu per miskola napa? Dzarrah nggih, per napa miskola napa? Dzarrah. Lagi kuatir kula ngoten niku nggih. Bisnis prostitusi ngelahirno bisnis. Bisnis tinju kados teng Hollywood teng Las Vegas itu ngasilno bisnis. Bisnis penjualan CD porno yang ngasilno bisnis. Ini kalau bisnis ini terlalu kuat, lama-lama dunia ini bergantung sistem maksiat. Nak sistem maksiatnya tutup, bisnisnya tutup. Seperti tempat-tempat maksiat dulu di Doli, di Keramat Tungkak ditutup. Yang protes tidak hanya lonte-lontenya, tapi pedagang mie protes, taksi seputar juga protes, tukang ojek protes. Padahal mereka orang-orang soleh. Artinya tidak terlibat begitu. Tapi sudah menjadi sistem apa? Bisnis, sistem ekonomi. Lah kula suwun jenengan dalam kesalian nek iso juga jadi sistem napa ekonomi supaya lebih kuat. Ini kados Ka'bah niku. Ja'alallahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnas. Jadi sekarang pesawat-pesawat di dunia musim haji seneng mergo di order di beberapa negara Islam. Itu kalau ndak bisa bangkrut itu. Lah mesti payune. Uji antri bisa. Di kula suwun lewat ngaji niki jenengan tambah seneng teng Allah nggih, seneng teng ibadahe napa
Apa? Nggih liwat ngeten iki. Lha iku nak sampean seneng kula seneng jenengan faktor pangeran fillah niku jeng ben diangkat pangeran terus diumumno ainal mutahabuna napa bijalali. Dadi niki hadis sahih tenggene Bukhari wonten teng Muslim wonten al yauma udzilluhum yauma la dzilla illa dzilli. Terus mulane sampean ora usah seneng macem-macem pun. Pokoke nek seneng bojo nggih piye wae iki sing nolak zina. Mas yo ngamukan wis. Barokah bojo iki kowe ora selingkuh. Aja kok gara-gara bojo kereng malah selingkuh lek malah kualik-walik kowe. Malah kualik-walik. Dadi ke dawuh Imam Ghazali misale ke seneng bojo mbok anggap penolak zina iku yo berarti kayak seneng villa, seneng duwe anak mergo sok ben niku calon penerus sujud berarti seneng napa villa. Terus seneng wong Islam sing ora tau salat, ora tau zakat, mergo piye wae anti kemusyrikan, anti nyembah liyane Allah, iku ya seneng villa. Ya semuanya ya ada kadarnya, tapi piye wae asal mukmin berarti dekne anti Tuhan selain Allah. Pun kita terus niki kitab jenengan simpen pokoke bahwa niki napa memperbarui ukhuwah nggih, memperbarui ukhuwah bahwa hubungan kula jenengan niku villa. Mulane kula mboten nate kecewa mbek jenengan, mbok kurang sopan, mbok kurang apa mboten roh. Mboten roh. Ora sopanem piye ora roh. Sopanem piye mboten roh. Iki kula niati kula ngaji teng mriki seneng napa villa. Lah kangge kanca-kanca sing hafal Quran sing saged ngaji kula suwun nak maca Quran terutama ning sifate Allah niku sing sifat hakiki. Liyane niku disebut Quran karena menjadi hukum publik. Ya kados tadi misalnya sampean jagoan mbek tiyang ditakoki. Misale Ruhin jantunge dicoplok urip ta ora? Nggih sampean jawab ya Ruhin nak jantunge dicoplok ya mati. Nak disembelih ndase prudul mati ta ora? Ya mati. Tapi kowe ra iso nyifati Allah. Allah iso gak gawe Ruhin ndas tok urip. Tetap kita sifati saged. Nggih, tetap kita sifati saged. Lah misalnya kita memaksakan terus bayangno piye ya udah tok urip. Yo guys saiki bayangno zaman pasir dadi Nabi Adam piye? Lah iku melane kadang Allah iku ora nyebut objek tapi mau nyebut wa huwallazi yuhyi wa yumit. Allah sing nguripno lan sing matekno gak nyebut objek. Mergo nek nyebut objek, wong ra iso bayangno ndas keputul urip, wong tanpa jantung urip. Mergo kesuwen oleh delok wong urip ku syaraté nganggo sirah. Paham ya? Tapi misale kowe dadi Nabi Adam. Misale kowe bayangno dadi Nabi Adam barang rapopo kowe bayangno dadi Nabi Adam. Tuwangi ning donya dhewean. Gusti kula king pundi? Niku lho kok pasir. Menawa Nabi Adam malah janggal. Ana wong kok ora percaya. Menawa nak ketemu pasir kok ora dadi aku ya. Mergo dekne ngerti ku jenise, napa? Mergo ngerti ku apa? Cara kowe dadi Nabi Adam dhewean. Angger dikandani pangeran niku kula urip king pundi Gusti? Iki lho kok pasir. Menawa tiap roh pasir kok gak dadi aku, malah dinteni dadine kan? Karena dia pengetahuannya tunggal. Materine kok napa? Materine kok napa? Pasir. Nah, makanya ilmu yang kita ketahui sekarang itu jangan menipu. Mulane kula nu sering debat mbek kiai ditangeli ngeten. Gus, mosok wong ning pawanase neraka jek iso urip. Lah piye ngopo nek ning neraka urip ra iso? Ketoke kok angel, Gus. Lah gak ada nyoal neraka kok koyo PKI ya meneh. Masuk kita alal-alal banyu ayo ora iso urip. Ada sing mbok soal neraka iku mesti kecampur PKI ya. Kita ini kan menjadi aneh, seakan-akan menggugat mosok ning neraka panase ngono wong iso urip. Kenapa objeknya neraka ora ngenyek Islam, ngenyek agama? Padahal kita juga gak bisa membayangkan urip dicelupno banyu, dilelep-lelepno. Kowe iso urip ta? Ndak bisa kan? Lha ya nek padha-padha ora iso iku kudune contone aja neraka, iku contoh agama, contone banyu ditimbun ning tanah. Kalau nuruti ilmune manusa ndak bisa bayangkan hidup kan ndak hanya di neraka kan, ditimbun tanah ya ndak bisa hidup, didakok jero banyu. Ndak bisa hidup. Lah padha. Kita sendiri aku dhewe bayangno ning donya iso urip ku ya aneh. Wong ora ro sebabe urip kok iso urip.